Bu, gawain aku kopi dulu nyelani dulu wae. Gaweanku akeh, lempiti kelambi pirang-pirang, selar masak ning mburi kalau wis sore. Gendang kok nyelani dulu wae lho. Apa ora ngerti nek repot apa, Pak? Wong gawe dhewe yang biasane gawe dhewe ya kok aleman barang to. Delok niki sih lho. Alah, Pak, ganggu wae. Mapan Bu, Pak. Lho ora ngomong kasih mau. Kok tak gawe kopi nek mau, Pak. Lah. Enggak kopi sebelah sih kok kasih semen bane. Biu. Alah wis gendang gawean kono rasa ngomong wae kita dikene tak tunggu cepet. Nah. Lah. Nek ongkos semene iki ya aku gelem ta sesuk ya, Pak ya. Aja. Yo, sing gawe